Sasmita jati Sasmita wang siting dewa Mangambar selanya krono Bendayo Preamabani Kukuse Kupangabai Engan tarikso Minongko Sasmitanekang Para Jawata Udanekang Arum Nyatakan Satya Pratanda mangambar sanyo kono dandanyo mreamani kukuse kupangabai dengan tarikso limangka sasmitane kang para jawata udane kang arum-arum nyatakan Satya Pratanda Dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama wong panindak ing praja ngadil bejo dadi Bantara Rina repan mring pro abdi Harya Suman ana apa Yayi jeneng sira Yayi Ngabyantara ana Mbak Yumu aku Gendari Aduh Kakang Mbok ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan yo gene Harya Suman. Sak lebeting setinggil negara Ngastina ngrembug babakan duta pungkasan Prabu Kresna sampun prapta wonten sitinggil negara Ngastina. Sajake ingkang putra Prabu Duryudana blangkemen merga tesih linenggahan para pinisepuh. Blangkemen kepiye Suman? Mboten saged ngucap napa-napa, anane namung mantuk-mantuk, anane namung manut kalian manut. Jlentrehe piye Suman? Mugi kawuningan Kakang Mbok. Dinten sakmangke ingkang putra Pambayun Angger Duryudana badhe masrahaken separone negara Ngastina lan ngendra prasta sak jajahane. Kanthi mekaten niki mangke Pandhawa lan Kurawa rukun, Baratayuda jaya binangun ora dadi batobat-obat. Duryudana kon rene Suman, Duryudana kon rene.
Sinokarta mrihtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning ing Kanjeng Ibu ngendikanipun Paman Sengkuni kula tinimbalan sareng kula sowan Paduka Hamalengos enten napa Kanjeng Ibu? Duryudana wonten dawuh kowe kuwi anake sapa? Putra Paduka Kanjeng Ibu Dewi Gendari. Sing mrojolne kowe sapa? Sing mrojolne kowe sapa? Paduka Kanjeng Ibu Dewi Gendari. Anak mono wajibe nyang wong tuwa, anak manut dhateng tiyang sepah. Duryudana kudu manut sapa? Manut pini sepa apa manut mboke? Manut Kanjeng Ibu. Kowe nek ora manut aku tak kruwes lambemu. Rumangsane apa? Aku iki nek ngebrolne kowe nek ku ngeden Kemis nek mulai iki Minggu lho, jajal. Kaya ngono kuwi rekasane wong wedok lairne anak. Kowe kudu manut karo aku. Perkawis. Kowe arep balekke Indraprasta lan separone negara Ngastina. Iya ora? Inggih, lakar kados mekaten. Rumangsamu apa? Kowe ora ngerti sumpahe mbokmu. Bares kures bloko suta blak kotang terus terang. Atiku lara Duryudana. Atiku tatu, atiku gelo. Atiku gelo karo sapa ora ana liya, gelo karo bapake para Pandhawa. Ya kuwi Prabu Pandudewayana. Sababe apa? Sababe apa kok aku gelo karo Prabu Pandudewanata? Sababe merga nalika semono aku diboyong saka Plasa Jenar. Bayanganku ki aku arep dirabi karo Prabu Pandu ning nyatane bareng tekan Ngastina aku kon ngladeni bapakmu Kakang Dastarata sing mripati picek kae. Lara ati lembokmu karo si Pandudewayana kae. Ing atase aku wis kebacut tresna lair terus ing batin. Aku lila senadyan didadekke bojo nomor 3. Lah kok malah kon ngladeni wong lanang liya. Sapa sing ora gelo? Sapa sing ora getol Duryudana? Nganti kewetu supaya Dewi Gendari tedak turunku pati-pati aja nganti rukun karo tedak turune Pandudewayana. Sineksenan jagat saisine. Yen saiki kowe bakal balekke Indraprasta lan separone negara Ngastina, tegese kowe arep rukun karo anake Pandu. Iya. Apa kowe seneng? Iki mengko bubar kok balekke Indraprasta lan separone negara Ngastina marang para Pandhawa. Nyawang mbokmu mati gantung alun-alun. Dipikir mangsane apa? Ora ngerti. Wong nek wis kadung lara ati digawa tekan mati. Ati nek wis kadung ngoreng. Aja turuh wonge, aja turuh raine. Krungu jenenge lara kobong atiku. Mangsane apa? Kadangmu padha warana den abejik
besok amendemo baris baris kang prayitna hayuwa saranta wong ing Dwarawati ngantos cumengklungen anggen kula ngrantos rawuh paduka paduka utusan Paman Harya Sengkuni mboten ngrampungi damel kepara tindak piyambak jengkar saking palenggahan angupadi mangsi kencana kinarya Tapakasta. Sumangga Yayi niki layangipun niki wujuding layang perjanjen kula aturi Tapakasta Yayi. Tapakasta napa? Lho Tapakasta wonten surat perjanjen babakan paduka Yayi badhe amangsulaken negari Indraprasta lan sepalihipun negari Ngastina. Tapakasta napa? Aduh, piye to Ki? Kula ingkang dados seksi lho, Nger. Paduka badhe amangsulaken negari Indraprasta lan sepalihipun negari Ngastina. Jenengan tiyang sepuh mboten usah tumut-tumut. Punika kersanipun enggal rampung anggen kula netepi dados duta pamungkas lan saged ngrampungi damel mrih jagat menika ayom-ayem tentrem. Tapakasta napa? Perjanjen napa? Mboten usah ngrembug bab kautaman, mboten usah ngrembug bab katentreman. Bel gedes. Lho. Lajeng ucap kula jabel. Lho. Dipun jabel kados pundi? Negara Indraprasta lan negara Ngastina mboten badhe kula paringaken dhateng para Pandhawa. Pandhawa oleh njaluk negara Indraprasta lan separone negara Ngastina. Yen Dyasi Duryudana wis bosok koklok dirubung laler. Ratu Dwarawati ora edep isin. Wis ditampik apa sing dadi surat perjanjene sing jegrek ana ing negara Ngastina. Prabu Kresna tak aturi nyekseni ucape Dursasana kang minangka dadi wakile Kadang Kurawa. Iki ana ingkung iwak. Negara Ngastina, separone negara Ngastina kang sarta negara Indraprasta bakal bali ana tangane Pandhawa yen nasibe Dursasana wis kaya ingkung ki. Ya. Niki wonten wujude gedang. Kula selaku dadi pamane Sata Kurawa. Separone negara Ngastina kang sarta negara Indraprasta bisa bali ana tangane para Pandhawa. Ning yen lelakone Sengkuni wis kaya gedang sing dioncek iki. Pripun Paman Prabu mengkiriyin? Kula tak takon dari hati ke hati nggih, Nger.
Nyun pirsa napa, Rok? Perkara watake Duryudana niku kula pun mboten gumun. Wong niku mantu kula. Esuk dele sore tempe niku pun mboten pisan pindho. Perkawis niku kula mboten badhe ngrembak. Lho, lah lajeng kula tak tanglet nggih, Ger. Kanthi lelakon ingkang kados mekaten tegese Baratayuda napa dadi, Ger? Kula mboten ngertos, Paman. Lho, ngendikanipun jeng ngandika niku titise Sang Hyang Wisnu Bathara wis ngerti sadurunge winarah. Kanthi dasar menika, Ger, panginten kula paduka pun sumerep. Perang Baratayuda niku kira-kira dadi napa mboten, Ger? Kula mboten ngertos, Paman. Bonto, niki mengke mboten badhe kula bocoraken dhateng sinten-sinten. Nek pancen Baratayuda dadi, mangendika dadi. Nek mboten mangendika mboten. Mangke sing njaga rahasia niki kula. Kula mboten ngertos, Paman. Oh ya wis. Ora ngerti kok. Nyun sewu. Kula tak tanglet malih. Nggih kados pundi? Hukum wonten jagat raya menika kapirang wonten pinten? Kapirang wonten sekawan. Napa kemawon, Ger? Siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, papat hukum karma utawi hukum dharma. Jlentrehipun kados pundi, Ger? Hukum adat punika contonipun ana desa nganake bersih desa. Syaraté kudu mujudi ingkung kebo, gandeng desa kono mau ora kuat mujudi iwak kebo, kena disranani tuntut gedang disikili papat diwenehi sungu, niku pun muni kebo. Danyange ya ora kenyih. Niku hukum adat. Terus angka kalih hukum kodrat. Hukum kodrat niku tuladane kados pundi, Ger? Srengenge niku panas. Ning kena disranani nganggo capil, nganggo payung. Angka telu hukum negara niki nggih kena disranani. Waton duwe duit akeh, duwe jabatan, hukum niki saged dienggak-enggoke sakarepe dhewe. Niku hukum negara. Sing pungkasan hukum karma punika hukuming pakarti, hukuming tumindak. Utang loro nyaur loro, utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Tuladanipun utang pati nyaur pati niku kados pundi, Ger? Tuladane contone. Tuladanipun kados ponakan kula satriya pringgondanipun Gatotkaca kaliyan Raden Kalabendana. Duk rumuhun ponakan kula Gatotkaca mboten sengaja tanganipun jawil mestakanipun Raden Kalabendana satemah dados lan pejahipun. Lah Raden Kalabendana ngucap ora bakal mancing ana ing kasuwargan sejati yen durung bebarengan karo sukmane ponakan kula menika pun Gatotkaca. Lah, tumebaning padha sok kapan niku, Nger? Janjine si Kalabendana anggenipun nagih niku njing kapan, Nger? Benjang tumapakipun perang Baratayuda Jaya Binangun. Nek ngono Baratayuda dadi no. Iya no. Jare mau ora ngerti. Eleh. Ulorong lorek aku wis lorek kok dak. Eleh jenengan lho iso. Ora pinter kono. Kula niku wong tuwek lho, Nger. Wong tuwek niku nggawe ilmu titen. Ning ora saben tuwek niku enak, mboten ngrembug niku. Mosok ana grup kok Kresna karo saya niku. Mong kula titip nggih, Ger, kula titip. Sak mangsa-mangsa Baratayuda niku dadi kula titip ponakan kula Nakula lan Sadewa niku ket biyen ket lair wis ora ngerti mboke kula titip ponakan kula kembar kemanikan nggih, Ger. Kanggo dari jasriwa ruwet terawat welati
Hantya ingkang cinarita Nurakaya budhaling barisan Kurawa kaya Maesa Lewung candrane gumrekang bala lumares budhaling prawadya kuswa warna busanane sakehing prawadya abrabusana nira swarane rame gumuruh pindha ombake samudra
Ayung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajur watata tancarup Deni Rama Parna Dwaja miwang bendhe ngungkung Risang Rekyana Pate kang minangka cucuk ing Pramadya Bala Paman wanterani jingkang putra kula pun Burisrawa jumadong dawuh paman Burisrawa marmane sira adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake yektine ana bab wigati sing bakal rinumpaka mara gage sawangen alun-alun kae ana manungsa ninggal tata krama ketitik mbedingkrang sila tumpang sikile edek ngerokok kelepas kelebus ana baing rata slendro kang rasa slendro kang jiwa kae musuh mulawas ya kuwi si Satyaki garapanmu ngrampungke Satyaki Kurawa ngrampungke Prabu Kresna nggih sendika paman Sikra bala kang tumingal prang campo samya makali tersadet weleng tata kanyangkong menguncang niti benjang sang aji micil ongong Dumawur mangawawur wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wara pandriting turang gestim nyewang dwaja kang kekitir rekata ingkang dwaja lelayu sebit ing setan alas ora duwe sopan santun Setyaki rumangisane Ngastina iki negarane mbahmu apa piye ora duwe tata krama ning alun-alun ra gelem medhun saka baing rata sila tumpang sikile edek mripate plilak-plilik Burisrawa aku ora duwe perkara karo kowe ning rasaku ora trima mripatku sepet nyawang glagatmu sing kaya ngono kuwi yen pancen kowe wong lanang ayo yen pancen kowe wong lanang ayo baleni gawean lawas le mendem bareng karo aku
ngombe brandy, whisky, Manson apa Red Label. Manut. Sapa sing guling dhisik? Sing gedhe pangapuramu. Yen saiki aku wis ora nate ngombe bangsaning kaya ngono kuwi. Kowe wong jirih kowe, sakarepmu kok arani jirih monggo. Yen kowe tetep kuat mendem, yen Buris Rawa kuat mendem kuwi lumrah mergo pancen gegeden bedan cangkemmu dhewe kowe. Medun. Ora sutah. Ora medun lak glandang kowe piangcingan wis yaki. Lantang perkara kowe. rahan pengaraning anjur
kaya butula war panggriting turangga esti berkata waja lelayu sapi Hey! Hey! Ah! Hey! Ha! Ha! Hey! Ho! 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 Ah! Hey! Hey! Oh! Oh! Hey! Ah! Hey! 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 Ah! Wah! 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 Biar. Tuh. Koko Prabu. Sandyabala Pandhawa Miyuk gumulung mangung sering sata Kurawa kambah kungkih Srukatiti kambah kungkih Srukatiti ing Kartamarma kula wonten dawuh Paman Patih iwak kecemplung wuwu tangeh bisane mlayu. Sinten Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Dina sakmengko wis ora susah dadak nganggo rasa kamanungsan. Wong kepengin ngregem panguwasa kudu gelem lila kelawan patine liyan. Mumpung Ratu Ndwarawati isih ana wilayah Praja Ngastina. Siagakna prajurit Ngastina Kurawa kabeh. Dikeroyok Ratu Ndwarawati pateni bareng-bareng. Nggih, sendika mawon. Royok, royok. yo ayo yo royok yo Kurawa royok Maju, maju. yo maju royok yo Ah! Hey! Ah! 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 royok yo
Keroyok, keroyok. Yo. Nalika samono kinaraya wani nata ing Dwarawati dening para Kurawa denangkah den ungkih murih Prabu Kresna prateng lalis wauta kocap ana kaelokaning kahanan datan kajarak salah satunggaling Kurawa wonten ingkang astanya Hanjawil panah Kiai Kesawa ingkang mapan wonten rikmane Ratu Dwarawati. Salah kedaden sang nata Prabu Kresna dadi brahala sak gunung rong gunung pitung gunung ngebaki jagat geger jagat Ngastina. Jiwa manjing kang katrajang ing tahana wadya sangkep keprabon prangkang obro markota ing bolatala Suramrata Jayamrata ayo para Kurawa gerbuten aku ora sang ngenteni Baratayuda dene tak gulunge negara Ngastina. Koko Prabu nyuwun pangapunten kula aturing rajut Bramantyaning penggalih. Kula pitados menawi paduka sampun triwikrama sampun malih kok negari Ngastina. Senadyan jagat menika paduka lebur mesti kasendadan. Namung menapa kedah mekaten caranipun duh Koko Prabu. Kula aturi sareh, kula aturi sabar. Paduka menika socaning ngrat oboring jagat duh Koko Prabu. Caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan begat mring pangestine kowe tak kanthi rene iki jebul gedhe gunane Satyaki nggih ora mung ngendhaleni rata Jaladara nanging kowe bisa ngelingake pun kakang ingkang lagya Bramantya inggih kula mboten tega
Kula mboten mentala menawi paduka ngremuk negari Ngastina. Liripun ingkang paduka tindakaken tanpa benten kalian pakartinipun Jenate Antarja ingkang badhe dilat tapakipun para Kurawa saderengipun perang Baratayuda. Lah ya kuwi to, Satyaki. Nggih, matur nuwun ya. Kowe wis ngelikke karo aku? Inggih. Sak mangke sirmu nyang ndi aku manut? Karaoke napa pripun? Hudus. Mosok Titis Wisnu kok karaoke. Sidane Baratayuda dadi wah gayeng mengke. Ya ning sok wae. Ora usah perlu kedawa-dawa. Mung sing wigati ripalungguhan iki bab iki dikandhakake utawa diaturake marang kadangmu para Pandhawa lamun ta kudrate jagat wis ora bisa dinuwuh dening kudrat tegese Baratayuda kelakon tenan bakale Satyaki. Inggih. Pandhawa tata katiwisaya ngendriyaksasara Maruta pawana bana margana ingkang titiwang kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku ingsun Nalindra guwa Sela Mangkleng Prabu Kala Srenggi Nadyan Anyakrawati ambau dendha dadi ratu disunggi-sunggi wong sanegara nanging durung marem rasaning atiku lamun ora bisa ngilangi klilip mungguing netra satru mungguing cangklakan manungsa sing nyedani wong tuaku Kanjeng Rama Jatha Gimbal Kanjeng Rama Jatha Gini kabare sing mateni Panengah Pandhawa Janaka utang wirang nyaur wirang utang patih nyaur patih ra iso ngokot getih sadra patukara tak endhengke patiku Yoi ora mikir Mangsa mongso kasangga kunjang gandeng ing alam dunya pramanungsa punjing pakara alam ati paring pigana nanging padha ora rumangsa yen rusak alam akesan sira aja padha ngasula kabeh ngono kacarian sukma mula aja padha sembrana supaya datanang bertiga Pandhawa aku sing teko
mareka den prayitna semurireh eko ambalik titiyane Gandayani ing wa Semar wonten dawuh ndara kula Raden Irawan nyemban dawuh pangandikane Kanjeng Ibu Endang Kulupi saka pertapan Yasarata yen to sakmengko aku Bambang Irawan kinen sowan ngaturake bekti tandha pengaji-aji sowan marak mangarsa marang Kanjeng Rama pamadya Pandhawa satriya Madukara Kanjeng Rama Arjuna mulawa Semar aja negakake lakune Bambang Irawan ora bakal bali yen durung katekan Kang Jinangka ngaturake sembah pangabekti marang Kanjeng Rama Arjuna. Kula namung tut wuntat tindakipun Bendara. Sikra Kang Para tumingal. Sarta palwana uting ranu tersing karsani kumekayo manis elingira Yayi Karna, aja kaget Yudi. Mula pun Kakang nungkoh lakumu jalaran mung kepengin mangerti apa to sababe dene Yadi tilar pasamuan barengipun Kakang prapta ana ing pasewakan Ngastina mau Yayi. Duh Koko Prabu, mestinipun datan kewran ing Samukawis. Tentunipun Paduka sampun pirsa dumateng lelampahan punika. Nanging gandeng Paduka andangu adilipun kula kedah caos wangsulan. Mila kula nilar saking katrapsilan lolos saking parapatan kala wau inggih awit saking panjagi kula sampun ngantos wonten dredah ing pasamuman awit saking wicara kula Koko Prabu. Mengkono inggih Yayi. Satemene pitakonipun Kakang iki mung minangka pambukaning rembug. Dene sing luwih wigati ya iku pun Kakang paring kabar marang sira Yayi Ngawangga yen to lakunipun Kakang minangka dutane Pandhawa iki mau tinemune gagal, tegese jangkaning jagat Baratayuda bakale dadi. Lajeng mula pun Kakang mangkono mau gandeng wong sak jagat iki kabeh ngakoni lan nyekseni
lamun to Yayi Karna mono kadang werdane para Pandhawa yaiku padha-padha putrane Bibi Kunti mula adreng pamonahe adi-adimu para Pandhawa sak mangsa-mangsa tempuking Baratayuda siadi kasuwun manunggal kelawan barisan Pandhawa. Nah, apa to sababe kang mangkono awit Pandhawa darbe pengajap lamun Pandhawa unggul ing palagan Kurusetra Yayi Punta tetep lestari jumeneng Nalendra ana Indraprasta dene Yayi Karna ingkang bakal kawisuda jumeneng ratu ana Ngastina. Ya kanthi cara mangkono mau Pandhawa lan Yayi Karna bakal nyuwargakake sugenge Bibi Kunti. Lenggahmu ana Ngastina bakal jajar kelawan Pandhawa ing Indraprasta. Upama bab iki bisa kasembadan mendah kaya apa mareming ibumu nyawang putra-putrane Mukti Wibawa Hanyakrawati Mbahudendha. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene semanten pangrengkuh sarta katresnanipun para Pandhawa dumateng kula nanging nyuwun pangapunten menawi Karna kedah kumpul kalian Pandhawa kula mboten saged Koko Prabu. Bumi gunjing langit gelap-gelap katon lur gincang alis risang maweh gandrung sabarang kadul wuger moyak mayik ing Yayi Karna apa to sababe Yayi Karna kok ora bisa kumpul kelawan para Pandhawa dasarmu kepiye Yayi? Kula nyuwun sewu, kula sampun prasapa, kula sampun sumpah sabaya mukti sabaya pati kalian Yayi Duryudana. Awit namung Yayi Duryudana ingkang muktekaken gesang kula tanpa sih katresnanipun Yayi Duryudana, kula namung dados tiyang poporiman klambrangan turut pasar nyangga bathok njaluk welas. Menawi mangke kula sampun dipun muktekaken dening Yayi Duryudana kok badhe kula tinggal semprung cetha lamun kula tiyang ingkang wutuh dhateng lelabuhaning Asanes. Lajeng dhateng pundi raos kamanungsan kula Koko Prabu? Yayi Karna, saka pangrasaku pangandikamu mau kurang pratitis. Nalaripun kados pundi? Mangkene Yodi, yen sira Yayi Lestari kumpul Kurawa mongko wis cetha Kurawa hambek nista budi candala. Dadi siadin jarak belani angkara murka. Yen patrapmu kaya mangkono banjur ana ngendi jiwa kasatriyanmu? Cetha lamun to sira Yayi lirwa saka darmaning kasatriyan. Koko Prabu. Satriya ambyur wonten daratan ngrebat kamukten munika boten ngrembak bener napa luput awon napa sae. Nanging ingkang kangge gondelan namung mukti apa mati. Yen menang ya mukti, yen kalah ya mati. Lho, lah iya. Upama siadi kelakon tetandingan karo adimu Janaka, mongko Arjuna mati ana tanganmu, apa kira-kira Yayi Karna ora welas kelawan ibumu Kunti? Apa Yayi Karna mentala nyawang ibumu nangis guguk murungkepi marang bangkene Janaka Karna? Koko Prabu, jinejer dados tiyang sepuh tumraping para satriya menika kedah ikhlas lahir batin ningali pejahipun para putra ingkang kurungkepi dhateng jiwa luhur. Oh, yen ngono, Yayi Karna tega mateni adi-adimu Pandhawa. Merga yen siadi sida madeg dadi senopati, ora wurung Pandhawa mesti tumpes tapis tanpa sisa. Koko Prabu, kula suwun paduka sampun ngantos klentu ing pandakwa. Pramila kula mempeng sabiyantu Kurawa wonten ing Baratayuda menika boten wonten ceceking manah kula badhe nyernakaken sarta nyikara dumateng Pandhawa. Pangajab kula namung netepi jiwaning kasatriyan memayu hayuning jagat kanthi mbrasta angkaraning bawana. Lah iya,
Sing do anggep angkara kuwi sapa? Sinten malih menawi mboten Yayi Duryudana sak kadang kurawanipun? Kusik to. Kok malah saya bingung rasaku. Ing ngarep jari Yayi Karna bakal sabaya mukti sabaya pati karo Kurawa, lah kok si Adi bakal nyernake Duryudana sak kurawane. Piye to, Di? Genahe iki piye? Aja mbebingung wong tuwa. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Sejatosipun bab sandining manah kula menika mboten badhe kula babar dhateng sinten kemawon nanging gandeng paduka kadhapuk bata ing kautaman ing Baratayuda pramila kula badhe matur prasaja. Estunipun sampun boten kirang-kirang piwucal kautaman saking para sepuh lan para brahmana dhateng Yayi Duryudana supados ngambah margi rahayu. Nanging wiwit kuncung ngantos gelung piwucal kala wau boten wonten ingkang kuwawi ngendhakaken kamurkanipun para Kurawa, Koko Prabu. Ing tata gelar kula nyengkuyung Kurawa nanging empaning lelabetan kula namung badhe uyung-uyung anyengkuyung kamulyanipun para Pandhawa sarta nyengkakaken sirnanipun Kurawa. Tandha buktimu apa? Yen si Adi nyengkuyung para Pandhawa, duh Koko Prabu. Blak Kutang terus terang ingkang dados pengurup lan pengarep dumadining Baratayuda menika mboten wonten sanes kejawi namung Karna Basusena. Awit menggahing petang kula watak nista budi candala ingkang kasarira Yayi Prabu Duryudana sakurawanipun boten badhe sirna menawi boten sareng kalian gesangipun ingkang nyandang. Ing mangka kula mangertos bilih wonten tiyang ingkang kuwawi nyernakaken Kurawa mboten wonten sanes kejawi namung adi-adi kula para Pandhawa. Yayi Karna pun Kakang isih rumangsa sangga runggi nggagapi marang pangandikamu sabab pangeh lamun Pandhawa ungguling yuda lamun sira Yayi isih dadi senopati. Koko Prabu ing semu paduka masih jubriya dumateng jejering Karna Basusena. Bab menika sampun kula antepi kula badhe angurbanaken bondo kula ingkang awis piyambak nenggih jiwa raga kula gesang kula sakputuhipun badhe kula sramaken kinarya tetombok kamulyaning Pandhawa. Tiyang sak jagat menika sampun keberbeken kaliyan kasekten kula amargi kula menika anake dewa wiwit lahir cenger jabang bayi pinaringan pusaka kadewatan nenggih anting-anting kadewatan saha kawaca krewaja ingkang karasuk sanjroning kulit sanjabaning daging. Dene dayane pusaka kala mau menawi magut ing palagan boten badhe saged dipun kasoraken dening sinten kemawon. Aja ta jamake manungsa, dewa mawon iring kalian kadigdayan kula. Tanpa pusaka kalih menika bebasan ampas brabas, kula mboten duweni daya menapa-menapa Koko Prabu. Koko Prabu atur wuninga. Bilih pusaka kalih kala wau sampun kula wangsulaken dhateng para dewa. Ateges kula sampun boten gadah napa-napa Dewa Prabu. Prabu sampun kula babar sedaya sandining manah kawula monggo anggenipun badhe mastani. Karna niku sae monggo, Karna niku awon nggih monggo. Monggo kula dherekaken netepi dumateng darmanipun piyambak ing wasana sugeng pepisahan. Sugeng pepanggihan benjang wonten ajanging perang Baratayuda jaya binangun Yayi Karna. Yayi Karna. Yayi Karna. Meh rahina sengubang yuwang aruna kadinetraning
anggora apuk sabdaning kukila ringkani goro kageter niki dung anenggung lir wuwusing binibanco do aduh Bathara Gung prasasat kaya nunggu sileming palma gabus kumambanging watu item putu Puntadewa putu Prabu anggone pun eyang kelawan panjenengamu putu Prabu Puntadewa sak Pandhawane hanunggu Rawenata ing Dwarawati ratu kang jinejer socaning rat oboring jagat kang dinuta ing ripalungguhan iki jinejer dadi duta pungkasan. Perkara iki nemtokake sida apa orane Baratayuda Jaya binangun. Duh Kanjeng Eyang, kula mboten saged mbayangaken kados pundi upami Kaka Prabu Duryudana wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nduwa piwulang utama. Mboten purun amangsulaken praja Ngamarta kang sarta sepalihipun negari Ngastina mendah kados pundi upami perang Baratayuda Jaya binangun badhe kelampahan. Perang niku wengis Kanjeng Eyang tiyang ingkang mboten mangertos kintang kimpul pojok pleret ing lakon tumut kesempyok wengising pabaratan. Aja mopo rasamu Puntadewa tansah centelno marang kodrat ingkang kawasa muga-muga sak Rawenata Dwarawati iki mengko nggawa wiwara kabar kabagyan ya putu.
nyata laruta saking kutha sagara kala yen atana mutusa sang Sri mijet wae ngaranti paribasane cumengklung nanggonku ngenteni. Waduh, kaya ngapa kabare iki mengko? Kados pundi? Putu Prabu nata ing Dwarawati paduka ingkang jinejer dados duta pamungkas anggenipun badhe angrampungi damel. Kados pundi Koko Prabu kabar kawusananipun Kang Rayarsa cumadung dawuh. Kanjeng Eyang sampun kinodrating jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Kalamungta perang Baratayuda Jaya Binangun boten saged dipun selaki, Kang Sarta boten saged dipun wiradati. Sampun marambah makaping-kaping kula suka pemut dateng Yayi Duryudana parandene mbeguguk kutha waton. Yayi Duryudana sakurawanipun boten purun mangsulaken separone negara Ngastina ingkang sarta Praja Indraprastha ingkang ateges perang Baratayuda Jaya Binangun badhe kelampahan Kanjeng Eyang. Ratune Ratu Tama patihe patih linuwe ing Koko Prabu Jimat pepundhen kula donya prapting delahan kula mboten saged nggambaraken wengisipun pabaratan Baratayuda Jaya Binangun perang niku wengis Koko Prabu monggo kula dherekaken sepisan malih lumarep wonten nagari Ngastina rerembakan kalian Koko Prabu Duryudana menawi separone negara Ngastina mboten purun dipun wangsulaken Pandhawa trimah dipun paringi negara Indraprastha kemawon upami negara Indraprastha dipun regem kalian Koko Prabu Duryudana Puntadewa lila dipun paringi separone negara Indraprastha upami Koko Prabu Duryudana taksih mboten lila Puntadewa lila nampi pratelanipun Praja Indraprastha kula mboten saged mbayangaken wengising pabaratan Baratayuda Jaya Binangun Koko Prabu Puntadewa aja ngono. Aja apa-apa kuwi nganggo rasa bedakno ing antaraning katresnan kang sarta kewajiban. Ing kene Pandhawa kudu ngiwake katresnan, kudu ngiwake padha dulur, kudu ngiwake kurban. Amarga Baratayuda Jaya Binangun yen ora tinempuh bakal akeh para kawula ing negara Ngastina kang ngrasake angkara murkane si Duryudana sakurawane. Akeh para kawula miyang para bebrayan agung sing padha njerit rereyongan amarga paprintahane dicekel karo Duryudana sing ngendelke marang nafsu serakae mbagek-mbagekke jabatan karo sedulur karo anake iki yen ora ditempuh nganggo Baratayuda ora bakal rampung perkarane. Petrek Seta Buminjaya kang lumarap sowan nuwun inggih Kanjeng Rama
ana parigawe apa katon sumengko pengawak bodro kang dadi lakumu. Duh Kanjeng Rama Paduka ampun supi. Paduka ampun lepya janji Paduka rikala lelakon Pandhawa kumpul utawi Wirata Parwa duk rumuhun. Paduka Kanjeng Rama janji wonten ing menawi sak wanci-wanci perang Baratayuda Jaya Binangun sampun kelampahan. Pandhawa ampun ngantos ngetoke ragat menawi negari Wirata menika dereng tumpes tapis bandanipun dereng entek ragatipun kagem ngragati agunging perang Baratayuda Jaya Binangun. Ya, aku ora lali sita. Kuwi kabeh karana Pandhawa wis gedhe lelabuhane marang negara Wirata. Kang duk rumuhun negara Wirata dirampit saka rong perangan ya kuwi saka negara Ngastina kang sarta negara Trigarta. Mboten ngemungaken perkawis Probya utawi ragat kagem perang Baratayuda Jaya Binangun. Malah sumpahipun Seta Buminjaya. Para Pandhawa ampun ngantos ngedalaken senopati menawi kula sakadang utara Seta Wratsangka dereng gugur madyaning palagan. Ya, yen mangkono tak gaweke pesanggrahan ana sak tapel wates Tegal Kurusetra. Tak jenengke pesanggrahan Hupalawiya. Ayo para Pandhawa ndak kanthi tumuju lon-lonan lumaku mapan mesanggrah ana ing pesanggrahan Hupalawiya. Mlaku lon-lonan kanthi weninging cipta lewat tepining lepen tempuran kang bening banyune supaya enggal bening nglakoni iki putu-putuku Pandhawa. Tumalen sing kulit sakone turu tapi amalungi matan gane wancine bos gagak lenggan bintang pancerita mencarang berangadap ekor jelena ayuku pada makarya tumalen sing kulit sakone turu tapi amalungi Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta ing ana bocah klemar-klemar ngidak telek ora pendeng sapa iki saka pertapan Yasarata putrane Kanjeng Ibu Endang Kulupi Bambang Irawan bali takon Ratu Ngwesela Mangleng Prabu Kala Senggri Srenggi putrane Kanjeng Rama Jatha Gimbalan Kanjeng Ibu Jatha Gini mempeng sing dadi lakumu arep tumuju marang endi arep nyirnake panengah Pandhawa Satriya Madukara si Janaka sing duk rumuhun wanuh-wani merjaya nyedani wong tuaku kekarone Kanjeng Rama Jatha Gimbal. Yo Kanjeng Ibu Jatha Gini wong tuane musuh wong tuane anake musuh anake sumurupa hebarongan Bambang Irawan kuwi putrane Kanjeng Dewi Kulupi kang pepatutan karo panengah Pandhawa Raden Arjuna Yasudarma kuwi latala males sastra wirang rakrek bapal kenek bocah trondonge.
Anoyah nayuh Baskara titi mangsa Datan kuwawa endo saking kudrate kang maha kawasa wis pinesti kelawan titi mangsa kala Cinaka janggane Bambang Irawan putrane pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna kaliyan Endang Kulupi dasare satriya yang sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit datan mundur ing geguntur datan mendha ing pamiluta pauda bebarengan kalian Prabu Kala Srenggi ingkang anyaka janggane Bambang Irawan. Bambang Irawan angedalaken wujuding keris utawi patrem kinarya njajah dadane Prabu Kala Srenggi butul walikat. Gugure Prabu Kala Srenggi mbarengi pedhoting gulu Bambang Irawan pecah sampyuh sakloron. Sampun Koko Prabu, piye Janaka? Punika wonten raseksa ingkang gugur sampyuh kaliyan wujudipun satriya ingkang bagus. Punika sinten? Kowe apa lali? Si Adi biyen tau Apalakrama karo putri saka Pertapan Yasarata sing sesilih Endang Kulupi. Isih eling? Nuwun inggih taksih. Iki putramu karo si Endang Kulupi ya kuwi si Bambang Irawan. Gugur sampyuh karo Nalendra Guwa Sela Mangkleng Prabu Kala Srenggi. Koko Prabu, kenging menapa kula mboten nate kepanggih kaliyan anak kula. Bareng kepanggih pisan lah kok sampun ketemu tiwas kaliyan Ratu Guwa Sela Mangkleng putranipun Jata Gimbal miwah Jata Gini. Janaka aku wis kandha ana ngarep. Baratayuda Jaya binangun durung tumeka nanging wis kudu mawa pangurbanan. Tuladanen para satriya para kusuma bangsa kang ngrebut kamardikan biyen kang ngorbanke jiwa ragane keluarga miyang para sedulure kanggo hanggayuh mardikaning nagari. Janaka, monggayo kamulyan kuwi kudu srana pangorbanan anakmu kang bebela marang bebener, anakmu kang bebela marang kautaman ing tata gelar wis tumekaning pati nanging sejatine wis munggah ana kaswargan Tundasanga biyen ana Janaka. Rasuling pangeran kang diutus kelawan Gusti kang akaryon jagat kinen mateni utawa nyembelih marang anake. Kuwi nggambarake kabeh, nggambarke sepira ta wong manut
ngestu padha marang perintahing Gusti, ngorbanke ora mung bondo donyane, nanging sepira manungsa korban jiwa ragane kanggo nglabuhi bebener. Astabrata